Losan, ala, sanan alah jebrosan deke. Wis tekan lokasi. Iki ning ngendi, Mas? Pondok. Ning pondok. Loh, kalau Bapak iki rombongan ngendi iki? Rombongan ngendi? Rombongan Solo Timur. Oh, Solo Timur. Enek Solo Tiga, enek Solo Utara. Iki Solo Timur jare. Lah, Gimana? kaya anu, penumpangnya kaya ndenge arep dikorbanke kae lho. Sepote engko jek rono ketoke, kono kae. Mlakune lumayan. Ora lumanyun. OTW. Perjalanan melewati hutan-hutan ini. Spot kaporit, waduh melu-melu spot kaporit malah. Spot kaporit jare. Kaporit apa favorit? Kaporit. Kaporit. Jalane putra bungsune sapa iki nyebut kaporit ya. Lokasi ini loh, menuju hutan-hutan, melewati lembah, melewati hutan, gitu. Spot kaporit bolo. Spot kaporit. Karo Mas iki. Karep anu jagong mau piye iki? Bakul kopi. Bakul kopi karo jagong. Jagong. Lho nganggo kursi barang iki nggo petemah, nggo nongkring apa piye? Nongkring mbok ning wedangan apa piye? Ngandi parane. Oh, pindah dalan lho kene. Sing ngarepane penunjuke ra masuk. Momen. Yo, oprae lo. Lho. Bamong. Mangkat pisanane dilebokke YouTube lho. Oh. Konten. Ngarepane selak kemecer sangune ya kursi. Mas kopine sak bungkus pira, Mas? Wis pokoke sak kalire. Malah lah. Demes no lho. Walah, lah sepote kaya ngono kae. Beter. Ora nggone iwak kuwi. Sithik-sithik iwak iki kok. Oh, lho, kae. Ngono kae. Kae. Spot sahdu bolo. Kaporit. Kaporit. Spote kaporit. Wis engko nek entuk iwak Joko kae. Wis rekoso engko wis kabotan. Golek kayu engko mikul. Banyu. Beh. Kono kali jane. Kono kali. Aku adohe ram cah. Oi. Oh, wis tekan lokasi bolo. Iki anu sapa ati wening ora njedul kok. Urung teko wonge. Kawe engko wae hasil akhir wae kae. Cah kae. Santri bodoh. Titikane iki wit garing. Pondok spot kaporit jare. Oke. Tak persiapan dulu.
Iwak, aduh, berat, berat, Jon. Berat. Allah. Iwak sakmene weh berat Oh, ya gemuk. Sakmene lah. Iwak sakmene gemuk. Ikan mulai makan. Ikan mulai makan, bro. Ikan mulai makan. Ayo dilanjutkan. Trup buat itu. Trup. Oh la berat. Monggo. Pinara. Duh. San. Reneo San. Ambulane dionekke San. Wiu. Ngono sik. Malah gemuk lho San. Ora pengen San. Timbangane pengong San. Sini mendel bapak sini. Alah rasa pakewo. Kuk. San. Alah San. Alah. Wak sakmene berat yang ana. Alah sakmene. Ya sakmene. Berat. Alah. Terus ditekel ora? Ini Kak. Tuh, 12, tuh, tuh. Kuk, alah San, Rene atau San, ulu. San, Mang Riki San, dek sidik wak lo. Oh, pas sama ini kok, dawakah gitu loh.
Oke. Tuh. Lo san iwak menesan ala lemberasan alasan san. Ada. Ala. Wah, gawil san, gawil. Ala. Gawil kayak gini san. Pucul ora. Kursi tekan. Darah tekan gondong manten. Tekan. Wis pokoknya tekan kabeh. Kene. Rene oh, kon rene mau kok. Angile. Losan, ala, sajan alah jeprosan deke. Ki, masih iki to. Ki lho sepote ning kene iki wit garing. Jenenge ngendi, Mas? Pondok. Kulon Pondok, iya to. Ki, tersangka niki, tersangka. Ki. Iwakmu cilik-cilik. Lho kuwi, lho dijeglok-jeglok ki kaya ngono ki, Cah. Ya jika kemenyek tenan Cah. Jiret. Oh ngono kuwi ya. Oh, iki lho, iwak iki. Lho iki mau. Ya tabut iki lho. Oke ning kono jek telu. Lho. Oke no entuke no. Lho, oke. Aku gerak mene lho. Wae rongri. Rongrinan wae. Nah, aku tetep nganggo iki GCI ya ta. GCI 03. Yes. Ibu ning kono melu ning kono apa ora wis tak entekke wae. Kene iki ya, sepote. Ndang diparani. Paranono aku tak leren sik sake aku. Nah, entekke dhewe ngono. Ki. Mas Dodi, ki Mas Dodi. Solo Utara. Utara. Solut iki, solut. Lho, kuwi karabane nganti ramot iki, Cah. Sak ngono ki. Lho, iki wae sak mene-mene iki. Lho. Ndi mong, rongrine mo ndi? Rongrine. Lho. Gemuk-gemuk tenan, Cah. Besar iki. Gemuk-gemuk tenan. Oh. Lho, padha ra pengen lho. Rasa ding. Rasa do pengen ding. Wis tak balane dhewe ngono ya. Gen aku wae. Wis sak mene-mene iki lho. Iwake sak mene-mene iki kebak nganti ramot. Lho, iki diwolak-walik iwak. Lho, iki iwak, diwalik iwak ya ta. Oh. Wah, ya aku ketek. Ngetek apa? Di komen kono. Jebulane sawar nilapke. Oh, ngono.